kadung dandan wayu gelungan kaya ngene. Mosok. Heh? Mosok ora teko. Terus tibake awakmu ora teko nandi? Dinteni ora teko. Mesti kowe gendaan pasti ya. Cantol rondo liya. Heh? Cantol rondo. Wis senengmu sing rondo ngono ki piye? Senenganmu rondo-rondo. Rondo ya ngono kae. Ora tunggale. Kleru. Jane-jane kowe nang ngendi? Gelangkanmu saja nyupriyani. Atiku sujud. Kencangan karo wanita liya. Titi laras Nyampur sari. Ayo mas. Saya audio. Yo. Satu permintaan adalah janjinya sampun sudah dipenuhi dari diacungi jempol.